Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, teman-teman? Semoga sehat selalu. Amin. Kali ini saya ingin berziarah di Pangeran Purbaya di Witgaleh di daerah Berbah, Sleman, Yogyakarta, teman-teman. Terus ikuti ya, teman-teman, dan jangan lupa di like and subscribe biar tambah semangat. Nah, teman-teman, ini udah mau sampai di makam Pangeran Purboyo. Nah, udah sampai Wit Galeh, teman-teman. Nah, ini Masjid Sultoni Witgaleh dibangun pada abad ke-17 dan sejak itu telah mengalami beberapa kali renovasi, antara lain pada tahun 1977, tahun 2010, 2012, dan 2015. Masjid yang nampak klasik namun sangat megah, kental akan seperti masjid keraton. Ya, teman-teman, sebelum kita memasuki area makam Pangeran Purboyo, kita melewati lokasi tempat para abdi dalem Pangeran Purboyo. Assalamualaikum. Sambil menunggu para bapak abdi dalem, ada sebuah kisah Babad Tanah Jawa mengisahkan Ki Ageng Giring menemukan kelapa muda yang ajaib, yang jika airnya diminum sampai habis dalam satu tegukan akan menyebabkan si peminum dapat menurunkan anak turunnya menjadi raja-raja Jawa. Tanpa sengaja air kelapa muda itu terminum habis oleh Ki Ageng Pemanahan yang bertamu ke Giring dalam keadaan haus. Ki Ageng Pemanahan merasa bersalah setelah mengetahui khasiat air kelapa ajaib itu. Ki Ageng Pemanahan lalu menikahkan putranya, yaitu Sutawijaya, dengan anak perempuan Ki Ageng Giring. Setelah Sutawijaya hidup bersama istrinya Roro Lembayung, karena istrinya tidak cantik dan Sutawijaya tidak menyukai, Sutawijaya pun pulang ke Mataram dan meninggalkan istrinya dalam keadaan mengandung. Putri Ki Ageng Giring kemudian melahirkan anak yang diberi nama Jaka Umbaran. Diumbar dalam bahasa Jawa artinya adalah ditelantarkan. Singkat cerita, setelah dewasa Jaka Umbaran pergi ke Mataram untuk mendapat pengakuan dari ayahnya. Saat itu Sutawijaya sudah bergelar Panembahan Senopati. Melalui perjuangan yang berat, Jaka Umbaran akhirnya berhasil mendapatkan pengakuan sebagai putra Mataram dengan gelar Pangeran Purbaya. Naskah Babad Jawa mengisahkan putra Panembahan Senopati yang paling sakti adalah yang pertama Raden Ronggo yang meninggal muda, sedangkan yang kedua adalah Pangeran Purbaya. Pangeran Purbaya adalah panglima yang merupakan pelindung tahta Mataram saat dipimpin keponakannya, yaitu Sultan Agung, di tahun 1613 dan sampai 1645. Sebagian masyarakat Jawa percaya kalau Sultan Agung sebenarnya putra kandung Pangeran Purbaya. Konon Sultan Agung sewaktu bayi sengaja ditukar oleh Pangeran Purbaya dengan bayi yang dilahirkan istrinya. Kisah ini seolah kalau Sultan Agung adalah perpaduan darah Mataram dan Giring. Namun pendapat ini hanyalah pendapat minoritas yang kebenarannya sulit dibuktikan. Pangeran Purbaya hidup sampai zaman pemerintahan Amangkurat I, putra dari Sultan Agung. Pangeran Purbaya hampir saja menjadi korban ketika Amangkurat I menumpas tokoh-tokoh senior yang tidak sesuai dengan kebijakan politik kala itu. Untungnya Pangeran Purbaya saat itu mendapat perlindungan dari Ibu Suri, janda Sultan Agung. Pangeran Purbaya meninggal dunia bulan Oktober tahun 676 saat itu ikut serta menghadapi pemberontakan Trunajaya. Amangkurat I mengirim pasukan besar-besaran yang dipimpin Adipati Anom putranya untuk menghancurkan desa Demung dekat Besuki yang merupakan markas orang-orang Makassar sekutu Trunajaya. Perang besar terjadi di desa Gegodong. Pangeran Purbaya yang sudah lanjut usia dan sepuh akhirnya gugur akibat dikeroyok orang-orang Makassar dan Madura. Oh, jadi termasuk datang ya. Datang di sini nomor perbatasan. Terus apa kapake dadi bleke apa wedhus apa wedhus piye ana katon gedhe kok iku di ning kono tanah ya sapi dadi sapine kok Klamuntilan saka Yogya saka Aten. Oh ngoten. Nggih, dadi rampung HB PB Kasunanan. Nggih. Dadi sing apa sing mang tekon juru wong kula nganu bayari juru kuwi rin wong 15 wah jan. Karena sapine tak gawa matangan teriku ping siji paling tunggale tak ndumke atim piatu paling lho. Ha nggih, terus. Dadi karep anu niku ndum-ndum mbako terus. Sae. Nggih, terus terus sarang sumpah niki mleh loro niki nggih anu kula anu nggih tak labuh dhewe riyen. Oh, ngoten. Nggih ta. Tak nyoba tengahke ngono. Ya nek tengah ya ora wani kok. Lah nggih. Ya munter. Munter tapi ora duane jor kruyuk niku riyen. Oh. Dasare ora diculke, Mas. Nggih. Kanca kula tak nganti kuweden ya. Angger digoceki niku blebeh lah terus ijol rak mboten ngerti. Nggih. Kanca kula ora anu kanca anu kanca kula ora apa-apa anggere meneng wae ngono. Nggih niku ning nek mboten piyakal ngoten uncalke nggih anu. Tengahe. Ya-oyaan. Ning Ini kadang teng tengah ki ngoten ki ya. Ning Dengok niku jane tiyang iki pagi kan iku ora gubuk Mataram to wahyune. Nggih. Ha niku sing kondang niku iki kula bleke wedhus loro ini. Wong kula yo dikon lha yo dianu kraton nggih pokoke diken kalih. Nggih. Kraton nggih. Nggih kraton. Dadi nek kula dadi kraton ora kraton sing ketok mboten ketok mano kraton. Oh, ngoten. Tak biyen asal usule yo tak diwono kraton sik kraton iki. Nggih, nggih. Iki karo Kanjeng Ratu Mas biasa. Karo Panglima Suyekno biasa. Bocah kula barang nggih biasa. Nggih. Dadi anu iki tau to kon mlebu ning kraton kula ya ora anu. Tututi niku tadi ditututi karo anu kon wong kula mboten anu kok mboten saged aku. Isane ngeten iki anu. Nek anu, Pak, nek guwa Guwa Langsir Langsir biyen niku pripun, Kraton, iki kraton sing asli malah, kratone kidul. Iki kula makrep bocah kula arep mriku lho. Malah jan oh, Ya ben dinten. Kerep niku ora mbleh pitik wingi demen niku anu 15 mbleh pitik. Dadi gawake karo niku nyok gawake biasa biyen nyok mbleh 13 barang kerep niki bocah kula ning Langsir niku. Nanti apal niku. Dadose guwa Langsir niku riyen dingge mertapa Panembahan Senopati nggih, Pak? Nggih, Panembahan Panti kathah ya sing nggo wonten pundi wonten nggih ta. Dadi sing ten niku nggih ten pundi? Ten niku Lipura terus sing daerah niku nggih Wonogiri terus barang niku nek sing Pertaban Gembirowati Sultan Agung. Nggih, Kanjeng Sultan Agung. Wong kula ning.